galang kak ngomongnya cedal. Sing jelas ngomongnya. Iya bener. Siapa? Kawan, dundang kayak zaman ini. Non, dundang kiai non, dalam kayak kue. Hormat dundang. Nong pada orang pengalaman kayak ngai. Orang hormat pengalaman pimen. Nong orang bisa nafsir non, nafsir akan. Pimen sih. Nafsir. Anak wong dundang kamu ni dalam. Dalam tak mau. Dalamnya pun di mas. Dalamnya comal. Dalamnya pun di mas. Cibiok. Dalamnya pun di mas. Tegal. Dundang dalam. Arno. Dalam oh. Nah, lo kan Arno umah. Maksudnya kaya sopan tang. Ya sopan ya aja umat digawa-gawa pimen dong, ini bucah sing bener dundang gue nun goblok nun pimen orang abu, kaya orang sopan arane. Kaya para kapir-kapir kures gitu loh, kok kenang ya iya oh duduk sih kaya narusbat pan ngomong narusbat buat pecinan sih soalnya wong urip neng alam doyan alamnya alam doyan alam dunya. Soalnya neng dunia sini bung doyan toh. Doyan apa? Eh? Doyan apa? Doyan mangan. Doyan nyambut gawe. Terus? Doyan nikah. Terus? Doyan ngerasani. Terus? Doyan panganan sing setengah haram. Apa sih gue? Eh? Panganan setengah haram siapa? Panganan setengah haram gue panganan sing tukune duitnya ora jelas. Oh. Contohnya duit digandakan. Hah? Kayak Kanjeng Dimas. Dimas apa? Sing arane wong taat ya karo Gusti Allah. Taat pribadi, goblok. Oh, kok ora jelas waktu dibuka. Itu tidak boleh. Oh, iya, iya. Taat pribadi. Urip ning alam doyan. Atau alam dunia merek ketekehe. Wow. Lagu India nek dunia tok tok dung tok tok dung. Dunia mereka teh aya wene udan bae aya wene udan bae ora metu metu kopine pokoknya karena perayaan ulang tahun tuli udan mesti panjang umur. Oh kayak gue. Amin lah. Romo Habib Lutfi tak dongakakan umurnya moga-moga nganti tekan 250 tahun. Amin. Dan jelung sumi kayak ula ya beli. Dunia laka kesele. Ngurip ning alam dunya loro pegawean langgale lakalerene wong enom ten wong bocah cilik wong tua setengah tua sing wis tua kuwi tua lakalerene lakalerene tangane kok yo Rimen, ke tangannya kecelutak ten dunia. Apa remo kon ya? Hajar sisan kon. Was, hajar gue. Paham wis ya. Nanti ngondok kena dunia. Kapro kenda sih. Was. Eh? Was. Apa? Was di kapleng. Dunia. Oh. Bekonolin jelasna aja karo guyonan. Serius. Lah udan-udan ora karo guyonan primen. Miki pimen miki ya. Wong urip. Wong urip ning alam dunia kowe, Nok. Ya pimen. Kowe besok angger masuk ke dalam alam kematian. Apa kowe? Mati itu hukumnya wajib. Wajib. Paham? Ya. Sing wis duweni wewenang urip, mati kuwi hukume wajib. Wajib ya. Paham ya? Ya. Ya. Sebab nyong tak takon karo kono. Amin. Manusia urip ning alam dunia kuwi penduduk asli bumi apa duduk? Ya bumi lah. Eh? Ya bumi nang nyelairen nang bumi.
goblok pi meneng urip nang bumi teng nyong tak takon menungsa kuwe asli penduduk bumi apa pindahan sing ya wong ora warawam kaya aku mlane kono jagakan badhok iki lho goblok kakean badhok hop nang apa goblok pi men ke nyongke lahir awet jebrol ke nang bumi betul mangan ngising turu ya nang bumi betul ya wong bumi berarti bukan ngarang kon kon bapane arane sapa bapane arane makmuri ya kon kira-kira anak putune nabi sapa nabi Adam manusia pertama yang turun di bumi di sini menurut hukum Islam siapa nabi Adam, nabi Adam. Bareng-bareng siapa nabi Adam nabi Adam nabi Adam nabi Adam pertanyaannya apakah Nabi Adam itu penduduk bumi asli? Penduduk bumi asli apa dudu? Nabi Adam. Maksudnya bimen kowe to? Nabi Adam kowe lahir ning bumi apa ora? Ya ora. Nah, gandeng mulane mikir tiro goblok. Aja mbaduk bae kon mung goblok kakean mbaduk dunia. Dunia watu. Merek teh. Ya maksudnya pimen kuwi dijelasno. Si dijelasno jelas. Pimen. Bisane Nabi Adam ki lahir nang posisi anjung bumi pimen ngono maksud. Nabi Adam itu bukan kelahiran bumi. Nabi Adam diciptakan Gusti Allah kowe goneng swarga. Suarga. Paham. Berarti menungsa iki dudu penduduk asli bumi. Neng kene mung mampir. Umure mung sedelat. Angger dibandingaken karo wit-witan, umure menungsa iki mung sedelat isi suwe uripe wit-witan. Kae. Paham. Oh, asale sing suarga. Cari sing suarga. Makanya kita hidup di dunia bagaimana caranya kita bisa balik maning maring kampung asli kita. Ya kue swarga minulia angger cara bahasa Arab apa? Apa sih? Janatu Naim atau Pirdos. Pirdos. Mulanya ada dua yang akan diambil. Yang pertama adalah nyawa. Cukut maning oh ya. Nyawa di dalam aku yang menungsa lagi menungsa umur pira umur patang bulan ya. Arane apa jamadah bener jamadah disebul huh. Dalile munine alastu Irobikum. Terus bayine jawab kalu bala sahidna wa ana minasyahidin. Sindene pe apal remu? Lora goblok. Ora arane pe wong ora ngerti takon. Bener. Angger wong ora tak ngerti tuli ora takon, besok nang kuburan dipentungi kon. Wis pentungi. Karena gobloke. Wis ngerti ora ngerti tak ora takon. Ora seyogiane wong goblok mandek ning gobloke kudu tak takon. Ya. Ya. Demikian juga apel tasnya ora seyogiane wong alim wong pinter mandek neng pintere kudu menehi piwu lang cal iya bahasa ya iya bahasa bener piwu cal iya wis mulane kerja lho apa kan pada ribut apa kawan? Hah? Apa? Ada udut. Dan lo peringatan kero, mbak capek. Aja seneng udut, dang. Apa? Lah peringatan pemerintah kero. Kon suaranya kayak yang cilik demen si Ben. Iya, mikir memang kayak kue bu, kayak. Aja seneng udut. Aja seneng udut. Iya. Diburu peringatan pemerintah apa bimis? Peringatan pemerintah apa? Lekas sih. Merokok membunuhmu kayak lo. Merokok apa? Membunuhmu.
tulisan merokok membunuhmu ke tulisannya kau neng wadah apa neng rokoknya? Neng wadah. Neng wadah. Iya. Jajal lo kon wadah di pangan mana nerong pulung modar kon. Koblo kon orang ngerti. Abaikan saja peringatan kayak perintah bener banget. Ya aja kayak gue dong. Aja kayak gue prime. Wong ngari udut, kakek udut, ki penyakitnya. Paru-paru. Paru-paru ngerti. Sing udut penyakitnya paru-paru. Sing ora udut penyakitnya rupa-rupa oblo. Kanker, kencing manis, anak kolera. Penyakit sing paling padang penyakit apa? Apa sih? Penyakit padang. Paling padang. Kok ana penyakit padang? Goblok kabeh kon. Lah. Lah goblok keprime kok. Goblok mangan ya kon ya do ketah mah. Ya ana penyakit padang pi ngono sih. Penyakit sing paling padang kowe penyakit disentri. Disentri iya ya. Iya iya iya. Disenter. Ya padang kok. Oh tak kira peteng disentri. Ya ora dengen sing ngarani padang ya warung padang kae pinggir lor. Ah goblok. Saya kira penyakit bisa ditambah nih ke primen ya. Primen sih. Lang penyakit satruk ya yang angin lemen ditambah nih. Stroke. Ya satruk gandeng. Sudah. Itu sih karena nih wong udut ke mau aja. Shh, kaca kok. Lemet. Bocoran. Baria ya anak survei otang. Apa? Anak hasil survei. Survei siapa? Survei. Ya, survei ya, ayo. Penelitian. Eh, penelitian apa? Sing WHO. Apa-apa? WHO. WHO. Badan Kesehatan Dunia. Oh, WHO. World Health Organization. Nah, gue ya. World Organization. Kayak wahin kan. Apa? Peringatan apa? Oke, WHO itu sudah mensurvei bahwa 15% penduduk dunia itu meninggal akibat merokok. Akibat merokok. Udut gue. Weh udut, weh dini modar. Malas persen. 15% iya. Penduduk dunia meninggal mati karena merokok. Karena udut. Iya. Berarti sing 85% modar karena orang udut toh. Goblok kon, compong kon, compong goblok kon. Ya, apa okay. Sih? Angger nyong dadi presiden. Pimen. Peringatan merokok ora kaya kae. Si pimen sing bombore medeni nemen ana telak bosok ana kaya kok. Lah bocah cilik dikebuli, mburine tengkorak. Maksudnya apa? Ya enggak wedi-wedi kok. Wedi-wedi lah kasih wedi. Wong soal mati kuwi dudu perkara rokok. Si perkara. Wong nyong winginane kancane nyong ya. Ya. Lagi nyekel HP kowe. Iya ya, terus mati kowe. Baterai nenteng. Oh, aku tahu apa yang mau mati. Iya. Ngarang. Terus kasi wardio wingi, ucap batang. Pimen. Mancing karo nyong ceritane, sambil udut. Udutnya tiba, neng banyu, mati. Mati. Wonge. Ya tiba neng banyu, rokoknya mati, oh pimen yang wonge. Kira wonge sih mati. Iya. Peringatan pemerintah ngger presidene srendeng. Pimen. Udut karepmu ora kudep, ora udut karepe raimu. Wis bae kaya kowe. Kaya kaya. Kaya Habib Lutfi be udut. Oh iya. Menang. Udute nglecis malah. Heeh. Yang malah sering nyolong rokok e. Ngaku. Oh iya. Are lagi nembe timpot rong botan teli. Habibie lagi ceramah, mesti tak selender kayak gini, set kayak gini. Tadi lu Habib wis rampung, dirokokin nyong miki, kayak kelingan bayi ya. Alhamdulillah, ngududin. Ora selendeng. Sama sih? Ora, bagus. Ora tuku. Udut kue anger, nyong udut dadekna pinter, udut ora apa-apa. Anger udut marakna dadi penyakit. Aja udut. Larangan dalam agama Islam merokok hanya satu kali. Wala ututi wa antum sholati. Artine aja wane-wane udut anger lagi sholat. Nah. Ya makolae sapa kowe? Entus oh. Bupati Kentir ya.
Jare Pak Gubernur wingi ketemu nyong ning Jogja. Bupati Kentir entus. Oh ya apik kok. Bupati Kentir gubernurnya apa, Pak? Nyoyo wae kene meneng bae. Iya bener ya. Bener kaya. Bener gubernurnya bener. Heeh. Dadi sing panti cukut nyawa karo Quran. Oh. Dicukut pimen maksud e. Sebab Kanjeng Nabi lagi pan seda amanate loro. Tak tinggalaken Quran karo sunahku. Paham? Iya. Aja ninggalaken siji salat, lorone lindungi orang-orang lemah di sekitar kamu alias pekir miskin, misno. Miskin. Misno siapa? Miskin orang nono. Lah warane misno. Wah. Mulane Kanjeng Nabi paring dawuh ora kudu kabeh ayat Al-Qur'an tapi balehu ani walau ayah ya kaya gue ya ya kaya yang udan-udan kursinya di singkir-singkir nak arahnya bukan udan ini bukan udan, bukan terang ya udan kaya gue ngerepan terang udunin dong, aneh pimen ya tau ke udane sing gede ya weh iya taurang udane taurang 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 udane sing terang taurang tau ke wis terang tuli gede tuh wong segala sesuatu sing mudun sing langit ya rahmate emane Gusti Allah ya bener berkah nggih mulane nyong jawab nun oh karena surat Nun itu salah satu surat di dalam Al-Qur'an Nul Karim. Surat Al-Qalam. Apa? Surat Al-Qalam. Al-Qalam. Iya. Atau itu surat Al-Qalam. Kalau Nun memang ayatnya. Ayatnya pimen. Ayatnya Nun wal qalami wa ma yasturun. Iya, itu maksudnya kayak kowe, maksudnya nyong kayak kowe. Iya. Mung ben nyong ngomong kayak kowe bukan darani pada karo kono ya. Arane surat surat kolam. Ya benar. Ya. Al kolam ya. Ya kolam. Mulane warna ki adus gone kolam dundang ya nun. Ya ya. Ya benar. Darane apa? Ya wis. Bocah. Kayak sering maca Quran kon. Ya nyonta ora ketang sadina ping 30 mborane tak maca terus. 30 apa? 30 apa? Iya. Nyong lagi ngomong ping 30. Ping 30. Kayak macane 30 jus apa? Maksud 30 jus, 30. Nyong ora cerita muni jus ping 30. Iya maksud 30 apa, Cuk? Ya wis 30 apa, Bu? Apa kon maksud ngene? Nyong pan ngomong 30 jus kon darane pamer. Ampun Kiai sampean gak kaya ngomong. Toli wis berat. Mumpung kopine wis metu. Ya. Jagong sing prayoga srendeng. Nggih, mboten kirang prayogi Sang Resi. Kula ngaturaken sembah pangabekti. Ya wis, kon padha slamet. Nun, kon padha slamet. Ya sejen no, ora padha wong. Nyong lempeng slamet mlakune pincang. Halo. Maksudnya kon kowe pada keselamatan. Selamatan maning kuatang mbaduk belangka, selamat. Bele maksudnya kon merene ki ora ketabrak motor. Nah, alhamdulillah ora ya, yang tulus banglus nah, ya. Lambine tambalan-tambalan tok isine kaya gede. Kayak kemboran no, ngrewangi dalange. Nalon bupati. Nyusul dalange lagi ning bui si Pet. Iya, pancen. Nyusul nyong. Mulane kayong kembu ki gaweane Agus mungkin tok sing kayong reden. Mentol. Gawe maning mengsol, gawe maning mengsol. Gawe slendeng raine kaya Purwati. Wis. Ya apik. Heh? Ya apik. Dunia. Dunia. Jedak-jedak yang mana jagong yang ini pak? Endah jatuh teroptasi kontaminasi
Kondim. Kon dudu cakar dewa, kon cakar ayam ngerti. Dalem Rama. Kaya kaya kaya. Persoalan goning negara Ayudhyapura sing marakaken dadi ribut wong pada salah sangka atawa terap sangka, terap sangka. Singarane terap sangka ke mau nerapaken prasangka-prasangka sing jare dewek bener tapi jare wong liya salah. Sebab bener kue anak telu serendang non bener kue anak telu gimana maju oke bro wus mencolot bisa mencolot meloncot bener kue anak telu serendang jare nyong tak papat telu aja ditambah-tambahi napa meli sih? Bener jare dewek lorone bener jare Gusti Allah ping telune bener tumraping wong umum dimana nih? Kotuli lor telun dingin bener menurut pribadi contoh contoh global baik anak umai randa wancine kaya ke udan krimis anak duda kebeneran liwat ngarepe umai randa motore bane kempes diampirakan karo randa mung karena jame wis bengi konturu neng umai randa neng pikirane kon primen maksudnya primen anger turu bareng tak selamat sing ora selamat itu anger melek bareng mesti meg-megan kayak gitu meg-megan mancing menyarankan aku apa gue sampai anger turu bareng tak selamat kon dingin rangdane karo dudane orang lakoni zina jare dewek bener bleh ya bener wong ora zina bener miturut kaduwe Allah ora bakal belenggu wong kowe ora zina bagus tapi kira-kira tangga teparo weruh ana wong lanang manjing maring omahe wong wadon bengi-bengi digrebek salah apa ora ya ora ya lah iya mulane bener kowe kudu ngamot telung perkara bener jare dewek kudu bener jare Allah kudu bener jare lingkungan bebrayan sebab kon urip nang negara Pancasila kon urip nang negara sing ditemuli Bhinneka Tunggal Eka Tunggal Ika paham? Nggih lah kon mau nambah apa? Bener sing nomor papat apa? Beneran beneran gak pimin mumpung nganggo aji mumpung beneran nyong dadi kie dadi wong sugih mulane nyong tak sodako beneran nyong dadi pejabat nyong kebijakane supaya bagaimana caranya bisa maslahat ke nyong dadi kiai pimin carane pituture nyong bisa marakakan wong selamat dunia walwawairat dadi apa meneng dadi pedagang dadi pedagang sing jujur sebab anggarana pedagang sing jujur kuwe swargane jejer karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lo masuli ali wa mawali wali ana ngarep bisa ngomong belajar dingin odang ya wong nyong ilate cendek ya Kang ya kaya pangapurane lah kaya nyong kuwe anger meneng ngomong duit lek ku cepet nemen kuwe duit karo tarok kaya karo wadonan kaya cetan nemen iya kono wis duwe bojo alhamdulillah wis ping 3 iki nyong
ping telu eh ping telu kon sing loro mati sih mati ne be ya Allah melasi melasi pimen kelilipen be mati ya bojone nyoh ayo kelilipen temen kelilipen mati ya Allah ayo kelilipen mati dah wong raimu wong ora paham takon dong ya kelilipen apa ngono kelilipen apa kelilipen bantrek ucun sing weng ngamleng rai tos kowe dudu kelilipen ngomong siji ne melasi nemen Ijine pimen kowe. Sijine pimen matine. Mangan jeroan. Mangan jeroan. Mangan jeroan 10 bisa langsung mati orang bisa ngising. Mangan jeroan apa? Jeroan salak. Tersumbat. Ki kaya ki selenteng primen kiai. Ki udane ora leren-leren sih. Bledege gledeg-gledeg-gledeg lek jawane apa? Kira mendingan lagi pada orang nganggo publikasi pe sing nonton akeh nemen ya. Iya. Ki didhawuhi Habibe, kok jam 2 lubar. Tapi yang bubar arep nontone si akeh ya nganti ya, esok iya. Sih. Mendingan Tuan. Lagi ngarep-arep ping pirang-pirang pananggap dhewek lak duit e. Lah kowe. Yang mumpung anak gratisan. Mesti pada kangen. Kang, pada kangen. Kangen nemen. Iya. Ngangen nih soal dunia. Jago mburi. Dunia. Oh, ano? Eh, bermain pet? Dunia, dunia, bener apa ora? Kayak kue. Dunia, dunia, dunia. Kayo ngerugi temen ditunggu nikon peti peti bocah lemu temen kaya kue cawete nomor pira aja sokan sia-sia maksudnya apa langkah rugine ditunggu ninyong mesti pati iya karuan lah siapa maning sih pan gak kena kopi pan gak kena pokoknya ngerba kalongan isi banjir baik iya kowe kon kene berguna. Eh? Kon ya. Gunarti sipur. Eh alhamdulillah. Digunakan oleh wali kota Pekalongan. Ya Allah, ya Allah alhamdulillah. Nyumpel kali ndajarup. Oh, malah tambah banjir bleh. Disumpelnya karo Gunarti. Seleramu negarane dhewek kowe ibarate wong-wonge kowe lagi golet bebener wujude barange ireng kaya dene kucing wong ning negarane dhewek Ayodhyapura kiye geger lower persatuan-kesatuan diburak rantak diluluh lantakan dening kepentingan-kepentingan sesaat mulane wong Pekalongan wis ora susah dadak melu-melu perkara Jakarta nyambut gawe bae sing apik ora sak grudak-grudak-grudak-grudak jawane apa persoalan Jakarta ben dirampungaken Jakarta Pekalongan punya persoalan sendiri bagaimana carane kota Pekalongan tidak terjadi rob kalau banjir itu yang paling penting mari kita pikirkan bener kowe pimen carane Pemalang endak jerup Tegal ta ora Tegal mana ora banjir oh ora ya Tegal tak pentol lemeno pagere biarane tembok luwung ora bocor soalnya anak talang ya pancen dirajek nganggo wesi pakune be paku laut anak gucine lemahnya dhuwur lemah eh lemahnya dhuwur ngana ngana macem-macem pentung bek cengle ngomai dalangan terus arane bengle arane bek cengle terus kiai dilalah pada rebutan bener ngoleti kucing ireng manjing ruangan sing cet temboke warnane ireng
wancine peteng griyeng sing goleti klambine ireng-ireng. Wali kota rawuh. Rawuh. Siap. Pokoknya warga kota Pekalongan aja melu-melu sineng Jakarta. Mari kita bantu Pak Wali Kota Pekalongan ini agar bisa segera mengatasi rob yang ada di sini. Beliau adalah teman saya. Mung kae waras anger Bupati Tegal kentir ya. Bupati aja wene gemboran koning dalan kaya kiye. Tapi ya luru berkah. Udan mboten masalah nggih. Ya arane mbokan kae banyu pengin nonton wayang, boran kae banyune pengin wuru Wali Kota Pekalongan. Banyune pengen wuru Bupati Pekalongan, banyune kepengin mengayu bagyo hari ulang tahun kelahiran Habib Lutfi yang ke Domaten. Domaten siapa? 69 sih Domaten lah iki ngono. Domaten, iya. Domaten bener. Iya, sono iki wis. Leres. Wes gagian tuli perang-perang endah kaya. Taurang, taurang, udane sing terang. Taurang, taurang, udane sing terang. Terang ya kena, terus ya kena orang apa pak? Bayangan yang ini bayarannya wis lunas. Ya. Sing bayar Pak Wali Kota Pekalongan, Pak Bupati Tegal, Bupati KB pada bayar KB. Pokoknya kayak KB mburi ya orang bayaran kon gratis KB ya. Sing ora ikhlas mana merah? Mulane diperlukaken kondilullah selendeng. Kondilullah kuwe sokle atawa lampu pijar. Kudu ana penerangan, penerangan batin, penerangan kolbi nggih. Inggih Kanjeng Rama. Tak terangaken ya. Kondilullah sinebut cakra kaulan ana ning tubuhe manungsa. Tubuhe manungsa, awake manungsa kuwi sel-sele uga mubeng kabeh Harno. Perputaran sel. Mulane manungsane bergerak. Perputaran otak, perputaran raga, perputaran tulang, perputaran darah. Manggon nang embun-embunan kang aran cakra sahasrara. Apa? Cakra sahasrara. Manggon nang tenggorokan, manggon nang ati, manggon nang tangan kiwa tengen, manggon nang farji. Farji kon ngerti? Apa sih, Tang? Kemaluan. Oh. Farji. Arane parji. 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 Sini ngene iki iki parji, iki oh. Parji. Iki parji. Iku weh. Oh. Nah. Iya, iya. Am. Ya. Kuwi ya jalane bunder. Ana sele-sele. Mulane kadang-kadang sering cagut-cagut-cagut ngono kuwi digerakkan dari itu. Sikil kiwa, sikil tengen. Perlambange kaya dene sewu godhong sing aromane wangi iku kang aran kondilullah. Dumadi saka tulang sulbi atawa iga tumbun-bunan bentuk pancaran sewu warna atawa sewu cahaya ning bun-bunan. Dadekaken menungsa kowe mau sadar tentang kesalahan, ngelereni marang perbuatan ala tumuju marang perbuatan bener. Wa mata fakaru fi sahatin khairu min ibadahis sana. Kembang wijaya kusuma kowe mau wujude sadare menungsa, panyuwune menungsa marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga dipadhangaken marang pikirane. Kembang wijaya kusuma kuwi bisa kanggo nguripaken barang sing wis mati. Suma
laya mutu fiha walayahya. Mulane kole tanah kembang wijaya kesumatan durne ngalun-alun mangkata sliramu ngunduh kembang wijaya kusuma mangkirin ki sing namine nguripaken wong sing mati niku termasuk lirilir lirilir tandur ewusi lirilir bener wong menungsa kowe kudu digugah kudu dipatik ciri ne urip kowe obah angger wong mati obah medeni bocah yen urip goleta duit duit kowe wujud semangate menungsa ya kowe kang sinebut urip iya ya dadi ngerana wong resu lamun nyong kayong luru pegawean ka angel men wong pegawean diluruh adrana wong nyebar pegawean pegawean ya diciptakna iya ya ki harik ya daga fa ungsila alaika rizqa nah daning kon bisa wong nyong lagi lah kepegawaian apa-apa be melu ngrewangi resik-resik goneng DPU be paling orang mesti dingin uang makan yo ya sing penting aja males musuhe Islam kuwi siji wong bodoh lorone wong males be hidup dalam kematian mati dalam kehidupan leres ki ya Allah nyong kaya seneng nemen duwe guru sampean ya Allah ya Allah iya Allah ah setengah aneh ya ayo orang duit duit nong kiai kan duit duit si keprimen nong pegawai ini bemulang bener oh bisa jadi wong mau orang duit ini semangat mulanya kan sus solawat sing yong nyakseni Romo Habib Lutfi itu pandai sekali menghidupkan akal pikiran orang sehingga setelah ketemu dengan Habib Lutfi kita bisa cerah, kita bisa optimis dengan diri kita dan bisa ngadepi masalah. Kaya kowe Allah matur sembah nuwun sange. Jagong buri. Oke, Bro. Cakradewa. Seliramu tak kandhani. Kembang Wijaya Kusuma kowe manggone neng gua Mentala. Delalah sing tunggu ana salah sawijining siluman. Siluman ki melune apa no? Jare kono. Siluman ya makhluk juga itu. Makhluk halus. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berhadapan dengan 60 jenis makhluk termasuk bangsa jumud. Apa kowe? Ada, bukan setan, bukan iblis tapi bangsa jumud. Oh, jumud. Anak kita be. Eh kowe ya. Iya, iya, iya. Bener senteng. Siluman buta wadon sing wis suwe nunggu kembang Wijaya Kusuma. Saben-saben sing pan metik, saben-saben sing pan ngunduh kalah perang tanding lan buta wadon. Kalah lawan buta wadon. Mulane loro-loro gawe, telu-telu pisan gawe. Sabagus-bagusnya menungsa yen ana menungsa wis bisa berguna tumrap ing bebrayan khairunas anfa'uhum linnas tulungana panandange siluman buta wadon sing asline kae wong kang ayu tapi nandang bendu ngelanggar marang perintahe wong tua ya rong kena kon senteng. Perintah dari orang tua itu meskipun kita
tidak bisa menerima, tapi jalani dulu. Soal cinta bisa belakangan, yang penting nurut orang tua dulu. Kon nuruti cinta, kon pan badok cinta apa? Makan tuh cinta. Makan tuh cinta. Makan lo cinta. Jadi kayak gue ya Kang. Turuti dulu orang tua. Uwe. Perkara ngoding tengah dalan tuli anak sandungan. Nunggu wong tua neng ngendika. Ya wis sakarepe kon. Nok ya gue. Ini ngenok. Ya. Es. Iya kuya Kang. Apapun yang terjadi, cinta tidak harus bersatu, tapi cinta harus berdua. Bersatu arane swasenggama ora bisa. Jomblo. Gimana? Sliramu bakal takwene syarat sarana panah pusaka Kiai Dewandaru maju angger. Siap-siap tata lahir kelawan batin. Sendika dawuh Kanjeng Rama. Thank you.
Lendro. Ramu budal pepayung Budi Rahayu aja kelalen tetep eling marang kang kagungan kuasa memuji marang junjungan sang nabi. Assalamualaikum Kanjeng Rama. Waalaikumsalam. Muga-muga suket godhong ngrewangi marang sliramu nggih. Matane picek rek. Ora ngerti ana makhluk nang kene. Dalem Kyai. Kintilen bendaramu Cakradewa. Siap. Sami nawatokna dawuh panjenengan. Gimana tak dongani. Dongani, Bro. Dongani, Bro. Dongane Kyai mandi, mending dongane Habib mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngomong apa sampe iki? Dongane ka. Ora jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Angkat. Bendaramu ngatrapaken aji halimunan wis adoh jangkae ben aja ketinggalan tak tibani ajian Saifil Angin. Wah, gas air mata. Apa demo apa? Gas air mata. Semabur kan selendeng nun gimana siap ngetakan kentang ngetakan kentang ngetakan kentang ngetakan kentang dunia nyomar anime ngeteng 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 wong tua nganti nganti gawa-gawa nganti rubuh primun kaya primun derekaken bendaramu Raden Cakradewa ya. Priben? Ayo gembrengseng udan-udan kaya ora krungu. Ora jelas. Derekaken bendaramu Raden Cakradewa. Oh siap. Oh. Headset. Dadi derekaken Raden Cakradewa. Iya. Mung mbayen kae Priben. Ya Allah. Aduh. Ya Allah. Wait. Ya Allah, wait. Ini mengapa? Mengapa? Apa kowe? Mah kumat mah. Allah. Awit mau ora apa-apa ka? Mah. Semua ora apa-apa ka? Dunia sekarang penyakit tekane mendadak kan penyakit gawa proposal. Kon maning. Aduh ya Allah. Dunia. Ala ya Allah, mae pindah nang Gitok ya Allah. Bisa kaya encok pindah-pindah. On lagi mriyang. Nggih, Kyai, ya Allah. Anger lagi mriyang, ya wis ora apa-apa. Nggih matur nuwun, Kyai. Aduh kumat maning nggih. Aduh. Aduh ya Allah. Len deleng tangi. Ora bisa, Kyai. Aduh. Dicoba. Coba.
nganggo iki ora ana hitungan ping telu nyong wis tiba ke siji loro loro setengah. Bocah kaya iki wingi nang Pemalangan. Angger diperintah karo wong tuane mesti pura-pura mriyang. Ya persis. Ora weruak. Barang wong tuane merucut wong tukang goroh. Bar Jumatan ketabrak truk, ndase pecah, polone muncrat, ususe modol-modol. Kuwi nembe wingi. Waras. Nyong aja di sepatani ya. Kilat nemen. Marine cepet nemen. Pemandi nemen ya. Dugala kaya ngapa? Dosane akeh kaya ngapa? Siji karo kiai, lorone karo habaib. Nyong mesti takdim lah. Nurut wis. Gimana taktibani Aji Sevil angin. Ora masuk angin ora? Ora. Ya wis tata-tata. Lagi apa kon? Biasa kok tata-tata. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkat aku nolak sipan sepi angin. Bisane ora kontal ya. Klimae kelalen dan sampai. Ana sing kliwat. Utawa urung kramas. Ini sempurna kowe. Cekelan ya bos. Katolan. Aji sipil angin. Kalae karo cekelan watu ngonong ya yang kang. Kasian deh lo. Wis mana serendeng mangkat. Oke bro. Dunia. Assalamualaikum. Cakra Dewa, muga-muga lakumu bisa manggih marang rahmat lan ridone Gusti Allah. Bisa dadi menungsa kang manfaat marang para umat lan maslahah kabeh. Amin, amin, amin. Es lilin mah cecek didorong-dorong. Es lilin mah diwadahi tremos. Aja sokan ngala-ala sawong-uwong. Angger mengko awake dhewek salah. Cangkeme mrongos. Sok. Assalamualaikum teng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Ya. Boleh temen ya, Pak. Pepundenmu, pepundenku. Hari ini tanggal 10 November genap usia 69. Panjang umur, keberkahan. Pokoknya di tanah Jawa ora sidak kiamat karena masih ada para duriat-duriat Rasul, masih ada para kiai, masih ada para ulama warasatul anbiya, akeh wong-wong sing isih nyusoni bayine rong taun, isih akeh bocah cilik-cilik sing padha deres Quranul Karim, akeh wong sing kakehan dosa kaya nyong. Esi gelem ngopeni wong-wong sing padha mlarat. Ya muga-muga dosane nyong dipangapura karo Gusti Allah. Amin. Gusti Allah ngen jalan karo wong-wong sing padha demenan, muga-muga ditetekne bojo. Ah, bener kowe. Di Kabupaten Tegal dengan Departemen Agama ada program isbat nikah, no. Apa kowe? Pak kowe. Isbat nikah kowe. Wong-wong gemian kan ana oh, sing kumpul wis duwe anak kan apa durung nikah. Oh. Durung ana surate maksude. Iya. Kumpul kebo. Surate ilang. Sing pada kumpul kerbau. Iya. Kowe digoleti, didata sing temenanan karo kantor Dukcapil. Terus langsung dinikahaken. Oh. Wong sing maune demenan mecodol ora di luar nikah. Iya. Digoleti. Jadi bocahe kowe mau sing dongene waline wadon. Wadon. Karena isbat nikah
di Kabupaten Tegal langsung diberi surat nikah oleh Departemen Ahama, agama, oleh kantor pengadilan Ahama. Beres aku ya. Oh, disahkan ya, Dong. Kenapa? Disahkan. Iya, mulane arane isbat nikah. Jadi kayak PT kon kumpul karo lanange kon terus nikah ya. Alhamdulillah nikah ya. Resmi. Resmi dong. Neng kantor pos. Kau au. Enggak ude. Bukan kantor pos. Pos Hansip. Aja sembarangan. Ini kebetulan kita tampilkan yang pertama kali. Miladnya Romo Habib Lutfi. Iya. Ada artis yang sudah terkenal, yaitu KDI, yang namanya Mbak Dina KDI. Kita tampilkan, silakan Mbak Dina KDI. Yo. Agak mundur sedikit biar. Oh iya. Jangan kehujanan. Nyong anger dadi udan seneng anger nempel nang pipine kon kaya trelep. Assalamualaikum Dina. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah, ayune kaya kene men ya. Nyuwar duwe bojo kaya kaya ayune tak keloni berong tahun. Nguyupe tak tadai cangkem. Iya, masa sih? Masa sih? Ya. Nguyu ya tengah. Aduh. Nguyu ya aku ya. Mbak Dina malam hari ini jatah 2. Oh iya. Untuk Mangayu Bagyo hutnya Habib Lutfi. Iya, Kalau Aas Rendeng sekarang umurnya Siapa? Ini Aas Rendeng. Rendeng oh, pangling kon karo nyong. Serius. Serius yakin sung Rendeng. Masa sih? Enggak, kayaknya gimana gitu ya, agak beda gitu malam ini ya. Gimana? Iya, ada yang beda, apanya ya? Apanya sih? Kamu aja. Oh iya, pakai peci. Kamu aja kali melihat aku agak lain. Iya, makin ganteng, A. Kenapa? Makin ganteng. Fitnah, kalau saya enggak. Enggak, jujur kok, jujur. Makin ganteng. Iya. Ya mungkin saya unik mungkin ya. Enggak sih, ganteng. Kamu suka sama aku? Suka enggak ya? Kasih tahu enggak ya? Ya Allah. Batir. Apa? Nyong ngarburu wong ayu kayong reaksi spontanitas. Reaksi apa? Bisa kayong deg-deg kabeh kayak gitu kayong ya Allah. Ya Allah, pucak yang ayu temen ya Allah. Ya Allah, pucak yang ayu temen ya Allah. Pimen ke pimen ini. Ngalim suara isi nor apa ya? Suara kerasan apa ya? Aduh, Aa. Ayo ada perubahan apa ya? Ayo radan semriwing ge. Lontangan kowe. Kowe pokoke is. Ya Allah. Pokoke apik. Secara spontanitas kolore pedot no kaya. Ya pada kayak kaya gembian runyong pertamanya kayak kowe har. Iya pokok las-lasan. Iya, slendeng runyong pertamanya hai nyong kayak kowe langsung melurut. Nyong pertama kali werukon peti. Amen. Langsung boleh montong-montong. Langsung wasir. ya Allah. Kenapa, A? Aku dengar-dengar kamu katanya bulan Januari mau menikah ya. Betul. Semakin katanya maju dong. Hancur. Rencananya Maret. Tapi mungkin calon suaminya sudah kebelet. Oh, jadi dipercepat jadinya ya. Hari Januari ya, Nok. Ya, insyaallah. Amin. Minta doanya ya. Apa? Minta doanya. Apalagi kok minta doa, minta tak bubarkan saja bisa. Aduh, jangan dong. Yuk. Masa dibubarkan. Guyonan ya, nah guyonan. Iya. Ya enggak baca guyon lo ya. Acak tanggap guyon. Itu serius dong. Lagu pertama adalah lagu kolaboriso. Kolaborasi. Lagunya Sunda, gamelannya Bali. Iya. Sing nyanyi
Dina KDI. Kamu di sini ikhlas ya karena ingin soan Habib Lutfi ya. Iya, ikhlas. Tapi Habib Lutfi lagi sibuk sekali. Oh, gitu. Aa saja belum berkesempat salah Mas Nas. Pokoknya jauh di mata dekat di hati ya. Oh iya dong. Jauh di mata dekat di hati apa? Udel. Iya. Ngi Dina. Harmoni I A A dengan kayaknya makces kayak. Habis gemes. Iya, I A A gemes. Gemes. Ngot angot. Waro berubung ayu kok bisa kayak gue nemen jadi jabang bayi. Eh, A A Dina punya tebakan dong. Apa? Iya. Dulu kan A pernah bilang kalau agamanya ikan itu apa? Agamanya ikan itu adalah Katolik. Sebab rajanya namanya Paus. Oh. Nah, sekarang Dina punya tebakan nih. Apa? Ikan-ikan apa yang paling bodoh banget di dunia? Ayo, ikan apa? Tahu enggak? Ikan orang. Cipo. Hah? Ikan mujair. Nah, itu bodoh banget. Apa sih? Ikan kembung. Kembung. Iya, udah tahu kembung enggak naik-naik. Oh, kembung. Iya. Kembung tak kawan mengko, karo lanang kok harus dicek, ngono kok kembung. Maksudnya? Dina. Iya, Aa. Bahasa Inggrisnya aku cinta padamu apa ya? I love you. I love you too. Aa bisa aja. Nyong ya iya. Aduh. Aa. Apa lagi? Kalau Aa tahu enggak? Apa? Hari-hari apa yang ngangenin banget? Sing paling ngangenin. Iya. Apa? Ya lah apa ya? Ada dong. Tanggal ya, gue anak tanggal 6 bupati bayaran ya. Kalau balik kota. Aa gak tahu, serius. Hari yang paling ngangen nih. Iya. Apa sih? Hari Kamis. Hari apa? Kamis. Sebabnya? Kamis you. I miss you too. Di kayak yang mesra karo goleki karo dalaki kan nao lah kayak. Melas kita di bupati kayak yang stres pelongo-pelongo terus. Ya rene dingin orang ketang sedidik-didik bor. Ini ya kenapa bajunya? Duh, makanya jangan banyak gerak dong. Gimana sih? Urip. Dulu kan cakep. Dimekemek, dimekemek. Weh, weru dhewek kok ya, weru dhewek kok ya kan weru dhewek kok ya, weru dhewek kok ya. Sing mekemek kayak proaktif karo nyonge. Nyonge meneng kok ngene. Iya biar cocok gitu sama pecinya. Kenapa? Biar cocok matching gitu sama pecinya. Konroknya bisa kayak kelambu ya. Ingin sekali aku masuk ke dalamnya. Jangan dong. Ada apakah gerangan di sana dunia? Dunia di dalam roh kamu, dunia tersendiri. Itu judul lagunya apa? Judul lagunya apa? Dunia. Oh, Dunia. Gitu. Dunia Sofiana. Ih, bukan. Oke. Renggong Buyut. Iya. Lagu lama diperbaharui dan diaransemen lagi. Dinyanyikan oleh penyanyi dangdut yang bisa juga all round, bisa gamelan, bisa lagu apapun termasuk lagu ne wong edan. Paham, ya? Insyaallah. Ya. Oke. Gawe sargam. Sargam. Ya Allah. Suwe teman. Wis suwe teman-teman kaya. Ya ampun. Gimana? Ganteng nemen ya. Ya. Cakep ya. Ganteng kayak londok. Londok sih kah? Seragamnya NU. Oh ijo ya. NU itu yang menganjurkan orang merokok itu NU. Hai Om. Di setiap pompa bensin itu ada anjuran merokok. Halo Om. NO smoking, NO smoking. No. When no ya, no. Kenapa jadi berubah ya? Apa? Loh, kok lehernya jadi berubah ya? Iya. Lihat kamu sih jadi berubah. Kenapa itu kakinya Om?
memer-memer gue matane lunyu kenyang le lunyu ya yang lunyu le keker Pekalongan sing arane wong joget jaipong kuwi ya kudu nganggo aturan. Ora janji petak tak petek tek tok. Siap. Ya, boleh. Belampang, belampang tulak bantingken. Mundur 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 i, maju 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 u. Mundur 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 i, maju maju maju. Jaipong, jaipong duman ning bleku bleku. Ya. Aji roh lopat blambang blambang tulak bantingkan mundur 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 i maju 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 mundur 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 i maju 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 jaipong jaipong dubanik bleku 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 bleku. Aduh ipe orang kuat pe dah. Aduh hebat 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 dah semua kayak gini gini ya Allah. Saya minta lagunya Kalangkang yang nyanyi adalah siapa? Mimi Ajeng. Malam hari ini kelihatan cantik sekali ya Ajeng ya. Kalangkang. Lagu ini senengannya Habib Lufi Sundanan ya Kalangkang. Alhamdulillah muji syukur dumateng Gusti Allah muga-muga diberkahi kabeh sing ana ning selawat kansus ini amin amin amin. Ayo Ajeng berdiri Ajeng. Nendang trotoar bro, aduh. Ya Allah, itu kayak kita benar, aduh. Aduh. Wiu, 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 wiu. Aduh, ambulan, ambulan. Ambulan, ambulan, ambulan. Ambulan. Gelang sepatu, gelang, gelang silang. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Semana lungau. Lebih menis. Lah mau sih ngewok lambi siapa ya? Gue. Mangga neng Ipeh lagunya neon. Anggo pakaiannya bisa kayak pakaian andai. Kamu umurnya berapa sih Jen? Kasih tahu nggak ya? Wah. Kasih tahu dong. Kelihatannya berapa?
Nyong ora tau urut kene kon kelihatan. Enggak pernah, saya enggak pernah lihat punyamu. Apa mau diperlihatkan kepadaku? Enggak. Umurnya 26. 26? Masih sangat muda sekali ya. Sudah punya suami? Udah. Anak? Udah, baru satu. Oh, suaminya sakit-sakitan enggak? Enggak. Sehat kok, A. Sehat walafiat. Sehat walengapiat. Walafiat. Lagunya apa, Naon? Kembang Tanjung. Kembang Tanjung ya. Ajeng bisa duduk di sini? Aduh, nanti roboh dong. Karena saya sogok dari bawah. Kan bukan wayang. Aduh, mau main bola juga ya? Wow, freestyle. Kukirim bola ini kepadamu. Aduh, buat apa bolanya? Sementara satu. Loh kok satu? Nanti dua bolaku. Bola apa? Bola apa itu dua? Ini oh. Gak boleh. Itu namanya bukan bola. Apa namanya? Bolang baling. Bolang baling. Oke, ya. Lagunya naon? Kembang Tanjung. Ini namanya cilok. Kembang cilok Tanjung. Goreng katanya ya. Cilok goreng. Ayo Ipe. Ajen duduk ya. Biar yang di sana kelihatan tukang syutingnya. Nanti kamu nari di hadapanku ya. 24 jam. Oke, tepuk tangan untuk Ipe semuanya. Masih kuliah, Pe? Masih. Semester berapa? Mau wisuda. Tanggal 26 mau wisuda. 26 ini? Iya. Wisuda apa, sarjana? Iya. D3? Apa? S1. S1. Nama aslinya siapa sih? Latifah. Latifah, ya Allah. Berarti Latifah esen ya? Iya. Sarjana seni ya? Iya. Sarjana nguyuh. Nguyo karo duyuing kok. Lupit selendeng. Nun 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 nun. Ki arep mlebu marang telatak gua Mentala. Tanganmu aja ngeratak, kelestarian alam kudu dijaga. Iya, sing tomonge kudune iki. Jaman akik. Ya, waktu apa bae cokot iki. Kau kesliru. Tai kelang dicukut digosok. Arane waktu tai. Menine pancawarna padahal warna-warna. Kon aja fitnah to lho. Kelakuane kon dewek dilebokna maring nyong primen sih kon sih. Nyong ta tuku ning kon goro itok. Menine ke watu ke kertinggo mancing omah suwung ora konangan mancing koneng kali ora oli lurae ya bener oli iwak kok nyong teli nyong iki koroe ya gelem ya embo goblok nyong pancen mbiyen kok dasar sepi ing pamrih tinggal pamilik lila legawa kula pada takon iki kira-kira nasibe Ahok pripun iki. Kon ge wis ora susah melu-melu sing ora-ora. Apa-apa sing kon ora paham, kon aja melu-melu. Sirep fandur kaifa kana akibatul mukadzibin. Nyong karo kon konggone nyawang wong-wong sing pandegoro maring awake. Lasimul buyut walisanu sekut. Kuwi urusane pemimpin-pemimpin ngana. Iya ya. Iya. Suka meneng bae wis. Iya. Lah nyong ta sing penting pokoke bisa mangan, Kang. Alhamdulillah. Pak Entus ki ngeroro ndalang kaya kiye. Ki bocah buri-buri panjak sindenan apa pan badok apa meningan. Iya. Ngelurune sandang badok. Moga-moga berkah alhamdulillah. Ki malam Minggu dong ene nganggur ditimbali Habib Lutfi wayangan ning kene alhamdulillah. Karena udan saat tengah wengi mbok ora nang gere terang. Iya.
Wong udan kaya ki are manten anyar ya cepet duwe anak, alhamdulillah. Arwan ya. Iya. Nyong are udan-udan kaya kaya nganggone kaya ngatrapaken aji otok-otok kowe. Apa kowe? Kasih yang ngerutan ditutupi kupingnya itu lalu dibuka sisi-sisi owe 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 owe. Jago mainnya aja. Sama Rai bisa cepat teman kayak gue primus kan. Bisa kayak terasi lah Rai. Jadi kayak yang Raimu bagus-bagus aja ini nyong. Oh nyong temen nih kok. Rai ini nyong nggak nger. Diteleng-teleng bisa kayak Ruhut si Tompul. Wis siap selendeng pun sing diadepi siluman kae weruh aku ora weruh kae lah ya sing penting dalange weruh. Nyong kelingan dawuh iki buat Hasim neng buntet bila ki jaman nyong lagi esi sering ngaji mana apakah manusia bisa mengalahkan jin? Jawabnya bisa. Sing penting duit-duit. Ini duit. Eh? Duit pimen. Nyong. Iya. Daung Pekalongan, wong comal, akeh sing gawe jin ra. Iya, Pak. Maksudnya pimen sih. Wah, sing ukuran 29, ukuran 30, tak tuku kabeh. Celana. Eh? Celana jin. Oh, jin kuwi ya. Jadi sini karepnya duduk jin kuwi ya? Betul lah. Jin bangsa jin kuwi lho. Oh kuwi to. Betul lah. Betul. Bangsa ini mumu. Apa kuwi? Apa dan rem dan nari sudah rawuh mirsani. Alhamdulillah. Nggih. Bib dipun berkahi bib ya Allah. Muka-muka tiang sing kata dosanya kata niki. Muka-muka dikaringi tobat ya Allah. Bisa pulih kene. Eh, ya Allah, ya Rasulullah. Nyebagi ngomong tekan di begi. Eh, jin. Kata Ki Fuad. Sing penting manusiane elmune kudu melebihi jin. Itu bisa. Karena jin itu nabi ne siji. Nabi siapa? Nabi Muhammad toh. Wa ma, Pak Yunus Salam ya. Wa ma kholaktul jin wal insa ila ya'budun diciptakna jin karo manusia. Kon iki senengane gawe kaget tok sik untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembang Wijaya Kesuma sebagai kondilullah bangsane dheweke saiki isine apa gara-gara YouTube. Ya Allah, demo kaya-kaya Allah. Khusus untuk Kabupaten Tegal tidak ada yang berangkat ikut demo kemarin. Aman pokoknya. Begitu juga mungkin sekarang Pekalongan. Apa-apa sih yang orang melu. Tapi ya inginannya berkah anak demo kayak warteg payu kabeh. Laris. Eh? Laris. Nah warteg tau orang makan di wong Jakarta dok orang ngeluru pangan. Tapi makan di wong Jakarta. Kira-kira ngeri Jakarta laka warteg gelut menan rebutan lempos pun siap den kondilullah cahaya Allah nuril ala nur itu penting sekali jadi nure loro nuril ala nur kon siap siap po sebagai santri sing arane santri kuwi ora kudu metu sing pondok pesantren sing padang lekor goneng-gene saben pengajiane Romo Habib Lutfi itulah santri yang mau menerima nasihat dari orang tua dan melaksanakannya untuk kebahagiaan dunia dan akhirat itu namanya santri. Kayak iki gak urip ya kayak ya. Cari wong wong kuna mun ini suar atau golek kowe cari ngesuk ning akhirate njaluk nyawa. Ah, suara papa. Sing penting oleh duit kaya iki duitnya kena kok kaya makani anak bojone kon ya. Ya. Yang bupatine ora ndalang kaya iki remu pan bado kapal ya. Suwun. Mulane kon karo golek karo slenteng kon kudu ngormati paham. Aja sia-sia kon. Oh iya, ngormati. Heeh. Yo ana kaya ya. Hormat.
Siapa yang ngasih nyokoman dan upacara apa terbaik kayak? Maksudnya nyongin jaluk tirgani. Ngomong yang apa tirgani pira? Panjang dong rekening, kan apa ijenan ya cari ngomong. Apa pan ijenan? Nyonganger ngomong karo wong sing urung oleh hidayah kaya kaya. Karo wong idiot kaya kaya. Maksude kon kabeh ki kudu ngajeni nyong. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Walqur'anil hakim. Innaka laminal mursalin. Sodaqallahuladzim. Kentir kon. Angel temen sih. Ya Bupati Tegal kon kentir. Nah kentire pimen diladeni nemen-nemen kan kentir-kentiri wong. Sanjaluke dituruti kok. Hormati ya tur. Nyaluk dihormati wis dihormati salah. Nyaluk diregani salah. Ki nyaluk diajeni diajeni salah. Nyaluk apa dong engel. Apa yo diwedene mau rimeh. Gimana ge? Kroyok ya nyong kroyok. Masa wania nyong. Ki sing tunggu siluman buta wadon sing jare Kanjeng Rama kowe kena kutukan sebab bocah wadon kowe wani karo wong tua. Kon terkutuk kok ya. Kon jane terkutuk kok. Kutuk. Terkutuk pimen. Ya ini kaya wis nyungar nemen kutukan, rekutukan. Rai saya kaya mirong nemen mau ne petau ora tambah kaya. Kenyong rai kaya kiye, sing penting duduk casinge goblok. Siapa? Sinyale. Wong Gusti Allah kuwi menehi contoh. Contoh apa? Rambutan gembragal tapi manis jerone. Dong-dong sem alus jabane gragal jerone. Kona ngerkon milih rambutan karo dong-dong sem milih apa? Ya rambutan. Hari nyong milih duren. Aja ngina. Kayak kemburan bukan nyong dipilih karo Gusti Allah. Pilih umure tuwa nyong dibangkon. Iya bisa. Lah kon modar nyong si wutuk sih. Paham. Dadi niki mangke padha eneng endi sok. Makan ora. Tata-tata wis pokoke pasrah karo Gusti Allah. Jim ya gaweane Gusti Allah. Nyong arepe nuru jim bisa beli sih. Ana carane pimen satu stina aja mangan uyah asrep kang jangan tau ni orang jangan uyah sing penting kan aja uyah oh berarti gule oleh ya pada baik karo sing arane badan arwah kowe ya weruh marang ingsun tapi ingsun ora weruh badan arwah kowe tenyong paham kowe sebab wong urip kowe kan anane nyawa sukma raga yo ya mati berarti sing oncat sukma karo nyawa sukma nyawa petuk karo suka nyawa mecing mung kaling-kalingan raga karena wonge ora seneng puasa saiki akeh wong ora pada kuat ngelih ya kuwe arep bocah cilik-cilik lek weru kedangkal anak bapane mati ngatoni yo anger hati riwayat Anas kaya ana sih anger wong wis pada mati des padane kon ya no mati umpamane ya no ya dene kon mati jebret kon arwahe ora lungan dingin selama 40 hari klindengan gone omah ki bocah mbagi waris primen beli ki bocah primen pada ribut apa ora utange nyong primen iya ki bocah kemarin kuburan kan ora ngopi ini ora apa tapi warisannya dibadogi kayak Mas Ude paham ya no esik lindengan nangko patang puluh dina terus engko satu dina sewu dina mulane neng Jawa anak arane mendak angger saiki arane haul paham ngaholi angger jaman wong piye mrene mendak sing penting pokoke angger duduk ibadah mahdoh kowe direkayasa oleh mahdoh sih mahdoh kowe sing kaitane karo ibadah sing arane wong-wong adan ya ora kena dibarengi karo gamelan ora kena
Aja kadiran seniman. Allahu Akbar, Allahu Akbar, utang dungu tak tak jreng ora oleh. Goblok gue ya gue. Ora oleh ya. Iya, tapi padane takbiratul ihram ya ora susah. Direka-reka kaya pencak silat. Allahu Akbar ora usah. Ora sebelik. Kuwi sing arane bid'ah sing kaya kuwe goblok. Bid'ah. Bid'ah. Dene kadiran penyanyi kaya Dina KDI. Kadiran penyanyi be ngimami. Iya karena butuh, wa iya karena stakim ikhtina sirotol mustaqim. Udah makan ning-ning, orang ini orang kena ya? Iya. Anggar singarane ibadahmu amalat, sing penting Nabi orang melarang toli kemudian bisa bermanfaat bagi kemaslahatan bersama. Ya ngerti beli ki, ngerti beli ki, ngerti paham kutuk, bid'ah bit-abit eh sorry om, sorry om umdasmu ayo pada mlebu marang gua mental mlebu bismillah kang munduh kembang wijaya kusuma dalan sing lempeng nono aja kok ngaku bener ngaku pinter ya si. Selagi kita masih membaca surat Fatihah di dalam sholat berarti belum ada wong bener paham si bisa. Apa maning ayat ihdinas sirotol ya lu diduakan dalan sing lempeng berarti nyong isi bengkong angar wong sing bengkong aja madani wong sing bengkong ora mesti cap-capane menungsa durung karuan pada karo cap-capane Gusti kaya kowe penilaian kadang-kadang menurut menungsa apik menurut Gusti Allah ora kedek ngapa kowe umre panu angar kena udan kaya kiye penyakit kok kaya Nabi Ayub pe cilatun pe cilaketun pe kaji pilakenuntun cempe kayu malang kayu mati sing pada ilang digoleti yo digoleti kawuru-kawuru kemien sing taat karo wong tua sekarang ahli sunnah wal jamaah sudah merapatkan barisan kembali ke kit'oh nadotal ulama dan kit'oh kepada itabak wali sing langsung maring kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cilak tunpe cilak tunpe kayu malang kayu mati sing pada ilang digoleti kayu malang kayu mati sing malang-malang ditatani sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalami bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah Syiaro, salamullah. Ya syakir, minarohman, ya syakir. Ibadullah, jinakun. Musadengakum, kona benakum. Tumunatuhi sunatihi matikum, wajadnakum. Wasallallahu maulana, wasallamana atainakum. Lemebuan yang gua mental siluman buta wadon kang lagi sengsara ing batin ceciklu memuji marang Allah pasrah tuli nganti kapan penandang kang tumiba marang ingsun
Bocah-bocah tenawa Kula Kumpul-kumpul ngewang-ngewang anak tonga. Putriku tuh sabar ngadepi pirang-pirang cobaan, pasrah sing kuasa mbok menawa lagi dicoba. Sujud sumung demring Gusti Allah, ngopeni wong kang binuang saka lingkungan ing kita. Cianjur Kecapinan. Maha suci
jati diri. Tulus ma. Sama budi manis saya semua budi manis saya semua hampelas di gunung kawelas diri batur sing cara kadiri urang genengan sing cara ka diri urang ya nalungeng iman rumambat badan rumambat badan siji badan siji linali-lali tiga wap mati tiga wap mati Gusti Putri anapa ndak semangka kula ingkang abdi pun ndak semangka melu usul aku wis pirang puluh tahun wujudku ala kaya kiye wis tak akoni mergane wateku dhewek sing ala nggih Gusti Allah niku nyiptakaken manungsa dalam wujud yang sebaik-baiknya tapi kelanjutane tulisan iku sumarodat nahu asfalasafin badhe dipun wujudaken sing kepaling asor angger teng jaman kuna jagat pewayangan miturut Gusti Allah sampean wateke kaya raseksi buta wadon jelek dadi buta wadon wongko senenge kaya ketek nyerowok gelem kecerowok emoh jelek dadi ketek angger umate Kanjeng Nabi Muhammad mboten Gusti Allah nutupi tapi watek tetep ajeg wujude menungsa ti kelakuane kaya ketek niku pirang-pirang tuli nganti kapan
aku bisa wujud ayu manik ndas semangka. Sabar. Sabarlah kawatese. Wis wonten. Sabar niku watese menawi Gusti Allah pun nampi tobaté sampeyan. Tobat niku bahasa Arab. Bahasa Pekalongane kuwi tobat kuwi mandeg kok. Mandeg. Mandeg kok. Aja nganti beleni. Pegaweane oh. Kon ngomong apa beleni kuwi apa? Niku bahasane tiang Batang. Batang leri. Leri barang. Ung kulak ayam 5000 dan yang 7000 kok gobeli. Lah kudune lakekno ora. Basa pancen yo aneh-aneh oh. Aneh-aneh. Ngembleng teo. Aduh. Wis indene lagi pada rayahan gedang. Jaluk prime lo kan dalang karo mangan bocah keping. Timbang lenger. Ngeten Gusti Putri. Sing namine penyakit, sing namine bebendu. Bebendon pasti tumiba eta macet. Naon kawian Sunda tanya. Umeh. Kunaon eta? Bebendu. Bendu. Dan lidang dosa tuh awalnya kumaha? Ucap lampah nu teu guna, dijauhan ku dirina. Lanjut. Sabab yakin balukarna, yeah. Bebendon pasti tumiba. Tumiba sabarantosna. Ya. Apa ayat keduana? Aya itu mah. Aya. Apal? Gumelar di pawayang. Kudu ngajadi panutan. Ulah nyen ka awona. Sabab tewidi pangeran. Allahumma amin. Artosna cek bahasa Indonesia na. Ucap dan perilaku yang tidak berguna harus dijauhi oleh dirinya sendiri. Sebab yakin akibatnya. Bebendon pasti tumiba. Salah jengna. Lahir ke alam dunia harus menjadi pantangan. Non? Harus menjadi pantrangan. Lanangan? Pantrangan. Pantranya ku naon? Pantangan. Pantangan. Pantangan te pantrangan. Eta ngucap sagelem-gelem. Bebendon etama ayat tilu Kang Umeh. Apa saja? Ayat tilu ingkang sapindah etama diberi peringatan ka Allah saking Allah. Ibarat main sepak bola tema disemprit tendangan bebas. Ngertos? Yang kedua etama bebendon saking kang kuasa peringatan kedua wujudna kartu kuning. SP2 katiluna katilu ieu teu saged dinaon-naonkeun. Teu saged diwiradati, teu saged diobati. Etama yang namanya kartu merah SP3 kalau sudah kartu merah semacam ini hanya musisat kadue Allah yang akan bisa merubah atau mengampuni yanya. Muka-muka aku tutup kartu merah mugi-mugi mawon. Tapi kapan ana wong satria sing bisa ngunduh kembang wijaya kusuma? Miak. Lapor. Mandung ayu-ayu.
abdiku tanpa untu, tanpa untu. Nenek mek mek, jule mbingi lama omo nyonya mulai mada omo jombo wanda mau. Jabang bayi, jabang bayi. Ayang wujud dela kasing peda. Jule mbingi ni mik, jule mbingi mek nyemang ah nyuruk nyuruk ah. Kenapa? Nih jule mbingi lama jule nimo, minyak. Jule mbingi makan jule mundo. Tak bukan jombo jombo jule mah. Ah. Kata Abah Lutfi etama kebendon artinya termarahi, diberi marah oleh Allah, bebendu. Nah, terima kasih Abah, Abah Lutfi etama jagona kalau mas Sunda Sunda. Nah, halaman Abah Lutfi mah nom nomanya itu kelayaban mering dindi ora lah pokoknya. Nah, nyelam bungut yang dikemakan dulu mau tupu cuk nyelam pak acuk. Nyocot apa dong ekon sih? Nah, menjemukin yang mana? Nyemik, oh, baik, elok, baik. Anak satria sing mancing brene. Nih. Kening bosnya ngerti ya. Pengennya mau kudu kujual mutai. Ngeremek kudu mutai. Hehehe. Ini mana, mana? Ya, ya, ya. Nih, minum-minum dulu. Nih. Nih. Bocah ya. Anak satria kang wani mlebu tlataku amentala. Nek yo. Nek yo mak minum gumo. Ninyane minyene nanyomu minyene kek-kek to. Dikintil karo adine loro. Nek. Nek nyebut nyene nekmu. Sijine kaya blekicot. Nek. Sijine mani kaya apa? Nek kelek minek nek. Oh, kayak silit kebo. Guyu kayak awu kata lumbep. Nda semangka. Bonten dawu. Kumpulaken para patia bala. Kayak ngapa wujud de satriane kang bakal ngundu kembang wijaya kusuma. My brother, everybody come here. Okay. Senior itu nyama, ini hanya ya. Come on, gadia, dagoan ya. Oh,
Selamat malam, Om. Selamat malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahu, ahu. Nikmat. Aduh, gendangannya ya. Nikmat, bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lunggu. Nggih. Oh, a oh, oh. Overacting kon. Musmat, musmat. Dagong. Musmat, bro. Sisi sabana, tapi rara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau ada orang Islam salam wajib dijawab. Ya mikir nyong wis jawab bu. Kaji Darno, Kandang Serang, mantan preman Darno Kandang Serang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam bukan haleluya goblok. Ibu cebudek apa primen sih donge? Ah, oh, Om Swastiastu, Waalaikumsalam. Rupanya anak gamelan ya? Ya, komplit. Ah, ya, komplit. Wah, Caipong ya? Ya, Cik. Darno Kandang Serang, si Raja Sawer. Ya, ngomong. Ngomong apa? Ngomong. Lah iya ngomong apa? Ngomong. Mutah ngomong. Iku nyuk primen dong isi. Iya ngomong. Ngomong. Jaluk bayaran sawer pira. Ngendang yang bagus. Haji Darno Kandang Serang, mantan preman panjoget. Sok. Weh, gendangnya. Yo. Kon gendang. Gendange kon moni. Gendange wis moni sing mau kon bae sing budek nyok. Gendange wis moni sing mau. Kon gendang. Gendang, gendang, gendang. Temenan di papa lengan. Temenan, temen jangan. Pon gendang, pon moni. Ya Allah. Gendang wis moni sing mau. Pon bayi sing. Opo kan. Cik, wis moni sing mau, cik. Sing gendang arane siapa? Agus Budiman. Oh, Daryono ya. Umaindi Sumedang. Waduh, Solo Tigo ya. Solo Tigo. Nah, iki kendangane bagus. Iya. Iya, kayak
Kopi ya, Darno Kandang Serang ya. Iya, Pak, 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 terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Edan, Edan, tepakane kendangnya kayak us hebat sindenane. Budek, sindenane lagi nginung, lagi badok, kena ketembangan nguyuk. Jagong, Jagong, Cik, Jagong, Jagong, innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Kapan? Kapan apa nih? Bapak nih konsing mati. Bapak nih yang masih urip. Ya Allah Senin ya. Ya Allah innalillahi wa inna ilaihi rojiun. Turut bela sungkawa atas meninggalnya bapakmu. Wah kunyuk. Kalau bapaknya meninggal gak boleh ditangisi gerung-gerung ya. Perjalanan arwah bapakmu nanti terganggu ya. Gak boleh begitu. Gak boleh terlalu bergembira karena mau barang warisan, gak bisa. Saya doakan semoga arwah bapakmu dapat diterima di sisi Allah ya. Anjing. Nah gitu, amin gitu. Kaji budek. Rata lagi. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ambulan. Iya, ambulan. Oh, tak kira odong-odong. Ya bukan ya. Namanya siapa? Iya. Namanya siapa? Iya, kon. Oh, Joko. Wardi. Danwe. Malik. Nizar. Siapa sih? Oh, Begadang. Oh, Roma. Oma. Oh, Oma ya. Asalnya dari mana? Oh, Bandung. Oh, iya. Bojone duwe. Oh, loro. Siji sing endi? Pekalongan. Oh, Pekalongan ta Telung Kacapo. Oh iya ya. Endi sih no Ketembangan? Pengawan. Oh, Solo. Sijine. Oh, Surabaya. Oh, Surabaya. Sing Surabaya arane sapa? Tai. Oh, Peti. Nunung. Ipe, Ipe. Ipe. Oh, ireng ya, iya. Arane siapa sih nggak mau tebak le? Siti. Oh, mirip. Siapa sih? Allah. Oh itu Fitri, Fitri. Oh,
Oh iya iya iya, kegemarannya? Oh manuk, manuk apa sing paling kon senengi? Oh jalak ya. Leci. Apa ya kok? Perjatuh. Oh, puyuh. Loh. Pimen. Angel temen sih. Mbulah. Yang ana temen sih. Pimen, nyong blet nguyu sing ana WC nang endi? Nipu kurang ajar kon. Ya butah butah jane patane ngene pat-pat apa ya dong ya. Kon sing endi sih? Apa? Kon nyae. Iya, kon sing endi? Nyae. Pabrik es. Nyae pabrik es. Kon arane sapa? Nyong. Kon kan nyong. Kon arane sapa? Nyong mak. Kon dudu nyong. Kon arane sapa? Nyong ya. Kon nyong. Menyong ini mak nyong ini amin takon nyong ya kawan arane siapa iya nyong ya kawan dudu nyong nyong tau ngerti arane kawan arane siapa ayo angin menyong ini ya abah ngeresakakan lagu kalangkang dinyanyikan kembali kalangkang iya kalangkang ngelangkang ini mi mi untu bisa ngepang kayak gini ya alalalalala lambe kayak tegongan ayang-ayang tegongan mi mi eh mak swing jagong swing ngongin mi kalangkang yuk ya pikir kudune lagune kalangkang oh selubar wis kaji budek wis lubar ya memang. Memang kalangkang artinya bayangan. Maka ketika bayang-bayang itu menjadi hidup namanya dzilul khoyaro. Tahu enggak? Saya minta lagu kalangkang. Wis. Wis ji, wis. Mau wis. Iya kalangkang. Bukan bajing loncat. Aduh, enak teman wetenge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawab, wis. Eh, para prajurit gua mentala. Oi. Ngupinge moyok. Mak ireh monik ireh ewekan. Amin. Pikiran donga. Bele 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 bele. Bisa newele wele wele tokon. Di krumbu ya. Sugeng nyak moy kon sing ngerti sing pan memetik kembang wijaya ke sumarane siapa wah nyari informasi itu namanya rektil nyak rektil weh ditakoni siapa sing repan ngembil kembang wijaya ke suma wis oh kumiki wis ngomong terima kasih Raden Cakra Dewa. Cakra Dewa. Inyak, siapakan barisan kepung bakul bayamangap
pateni Raden Cakradewa. Ngomih, ngomih. Ngomih, ngomih, ngomih. Merangkat. Ngomih. Ngomih. Ngomih, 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 ngomih. Disiapakan. Ngomih. Ngomih. Maju. Jalan. Ngomih. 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 Endake muni goblok kaca sentimen kon. Iya. Ayo. Dua. Tiga. Empat. Berhenti. Alhamdulillah. Budal mangat. Ge. Gus. Kosong dideng. Wah, kepung wakul paya mangap. Lor wetan tumata kidul. Takon karo aku arane aku mercon banting. Kembang Wijaya Kusuma pati petik karo Raden Cakradewa. Yo kroyok kroyok pateni dukur kesaktenane. Ambulan kong gotong mayite kon. Hoi! Ya Allah. Dimen gue. Dimen. Acting biasa. Wisek canda wek wek enak wek ayo orang yang bunda ke mengsol goyang ke tiba ngat blus nung sok bro ambil dulu wek blus nung untuk ngerti maring bela diri aja hebat ya hebat Tarzan apa kue labungnya kebat nyambar tegesan tegesan di Samsu Marlboro Bismillah. Rokoke abah. Sik, oh, woi, tep sos. Hopi sorong masuk sikut. Glusur. Ambulan ge kok gotong kon ora kok gotong nyong darani. Elu, karemote mobil. Woi, iya wis wae ya kenal.
mampus. Song Max Suluk, kuda-kuda lemah, serimbung white. Wah, aduh, ya mesti aduh ya, lara sih. Ngerti kuda-kudane lemah, banser dilawan. Banser kira dimati, banser wedine ngelih. Wah, mulane ana banser kudu disegani karo dilawuhi, ngerti? Ngerti. Lah iya wis. Song Max Lorong sikut kedua kalinya glusur. Wah. Woi, iya wis. Edan. Wis. Wis. Wit. Iya. Iya. Euro. Ayo ngelik lap. Shit. Oh, mati kon kena jurus iki. Ya Allah, bisa. Napa kunci? Ya enggak. Lan dijelan. Wit, ya jasa suruh to bolo. Bolo kowe lah. Halo. Eh? Mati kok ya, kena ya. Taisi Master. Apa kowe? Menggunakan tenaga lawan untuk melumpuhkan lawan. Lah nek kunci kaya. Wit, kene mumbul tok kene. Set, kaya ngepeng meneh, kaya kena ge. Set, bro. Iya. Bisa kaya ku. Iya. Balik maning lewe. Balik maning. Iya wis, balik maning lewe. Eman ya. Penakan teman. Eman. Eman. Eman teman, maning musuh. Yang tadi anak dalang-dalang nom-noman gitu. Iya. Enggak pada belajar. Enggak pada oleh rezeki. Maning, le maning, maning, maning. Hop. Set kunci. Nah, ya. Ki mumbul maning, no. Nah. Dek, bro. Kurung mumbul tok ya. Mumbul tok, bro. Ya, bro. Icek nyatane kon. Ya, bro. Percaya, percaya. Andel wis, andel. Andel. Balik maning, Bang. Wah, ora bisa. Aduh. Telat. Eh? Aduhe telat. Set meksono tek. Nah, wis. Omong ning kelas. Ora kalap wis, ora kalap. Cuma wis. Lah. Pimen gue. Lah. Dia. Oh, sing nyimpen jurus ya. Eh, sing nyimpen jurus. Kiarane. Jurus apa kowe iki? Jurus cadangan. Arane gasbol. Apa wae? Gasbol. Gasbol. Gas sing metune sakabol. Weh, ya oe. Shit mak. Serimpung. Edan kuat men. Serimpung. Iman kuda-kudane ora. Aduh, diripusa. Etet set. Oh sing kene palsu siji. Wis, palsu siji primen. Tek. Aduh. Sepol sikil dipetek kaya mangane lagi cantengan aduh. Aduh. Eh. Wis ngerti canteng. Kalah apa? Ora bisa kalah primen. Hebat ya. Song. Wot. Nah, ya. Popi. Jit. Piring tok bisa ngono. Itu ki patah. Song Max balas dendam. Salto men. Wah. Bisa salto ya. Muka-muka bupati ini nyong ajak korupsi. Soalnya bisa ndalang aja guys, bisa oleh duit nggo gawe lurus sandang badok ya. Nah, benar. Ya Allah, sendang. Non. Lawan oh. Betul, Leo nyong cadangan ya. Untuk Leo sebelum ada wasit memerintahkan untuk ganjar, emu kareng kangen dia. Bye.
Wah. Imbang mungsuh kamu, imbang. Ayo gelut. Yuk gelut yuk. Lah ya nemen ban gelut ini kondangan mongane. Awas. Wah, mlongo ora bisa kon. Ya. Aduh. Tung-tung-tung. Aja tung-tung blang. Balik maning. Bisa tung ya. Iya, awas. Hoi. Ya, gendut apa kaplenan kowe? Ayo wong domino ya Kang. Payah. Oh, wong biasa senengane. Hai. Ip. Wis edian. Hop. Iya, Eh. Kena ya. Kena kon mumet kon mumet kon mumet kon. Kena kon kena mumet kon mumet kon mumet. Ngepong. Mumet kon mumet kon mumet kon. Opsek it ngepong ya. Eh, permen? Balas ya mesti ya. Isin nonyo. Poprok ben. Eh kena ding. Song mak. Om. Gila. Aja dicambak om gila. Om aja dicambak om aduh. Pedes om. Pedes yang nginung om. Sepur liwat om. Selimpung. Ini ngepong ya. Ih rambutnya kecekel ya. Rambut apa? Ush, pimpin gue. Paro. Ini muter-muter ini. Lagi apa om? Berdoa biasa. Berdoa apa nih wong kelaranan kan berdoa. Mumet dah saya. Ana manuk. Senang. Sek iya kita mek sek yut. Iya. Aja ngamek kono nih om. Napa sih? Mules. Kentenan ah. Ya iya yang ngene-ngene sing soal pandi soal ora bisa yang gampang nemen sih kaya kaya weruh kentenan andarani hahaha.
Bisa ngerti ya? Iya, kekset. Ngerani apa sih? Kenapa kowe wis? Kancamu kena e. Wis, pet, bocah. Pet, kancamu kena. Aduh, enak. Waduh kekon. Pimpin kowe. Pimpin. Apa? Ini apa mimpi? Udah. Nggak kayak temen. Halo. Ya tuh. Luwe yo. Dan yang telu. Takane kondel ke dudut. Dekene nyong ilang sih. Berarti pindah mrono. Makasih Om. Iki jebulane bisul. Keno lurarno bakar ke. Endah dadi santri suci. Wong wedong. Wong kaya cekedhet. Sapa kon narane? Heh. Sapa kon? Kon pantakon karo nyong-nyong arane Amin Rais. Pimpinan partai srengenge. Tak goro kon. Ya ki yo. Ongos. Bisane ora mempan ya. Ya wong dalange muni ora mempan. Ada lagi muni, aduh, tak mana ya bisa. Mulane golek kue yang harus perkara dalang ya dieman kunyok. Pada baik menungsa harus ke perkara Gusti Allah ya dieman. Iya. Paham. Cek, wih, waduh, dieman ya. Ya muka-muka nyong dieman karo dalang ya kue. Iya ya. Ngosong. Set, ya kekeh, wih. Saya protol lah. Ya sudah setok ya kena ora apa-apa. Ayang suasana gawat ki. Ayang apa? Yo apa kowe? Si mundur ndi? Lho. Si ngetok siapa ya? Oh, njrimbut, kira ngetok. Wah, apa sih kowe? Apa kayak kaya picek kon iki ngene bandring. Oh, kira terong. Lurak goblok kowe kita kon apa sih? Ya orang kowe warnane ungu ngatene nyong terong kok. Ya ungu ta. Terong tak ono. Gara-gara terong kan manjing buwi kono ya. Heeh, Radin. Wow. Des. Lusur. Hei, kroyok, bocah cilik ya. Bocah cilik kroyok ya, bocah cilik ya.
bocah cilik. Bocah boleh. Apa? Tanggapi bocah. Wow. Yuske, yuske. Gawane cilok. Gajah, gajah. Gajah, gajah. Eng gajah ke cilok primin di konsi. Primin. Iya. Barang rusuh, petuk rusuh ya ayam. Dek, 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 dek. Taine rasanya kayak obat mercon. Pendekar tali plastik. Pendekar tali plastik. Pas kersek. Wish. Oi. Aduh, ini kan ada ya, wis, wis. Ini cindek ya. Bisa pecah ya. Wah. Balik om, bisa pecah om. Kayak wudun. Uy. Uy. Wow. Ora apa-apa. Yang sakti. Sakti teman gue. Ya, sakti-sakti apa? Makhluke Gusti Allah lah sing bisa kuat yang ketabrak karo ciptaane Gusti Allah. Kenapa kowe kadang mesti meneng bae kon. Wow. Wow. Woo, woo, wah, ah,
dia ngepang. Aja tingting nak kabeh nyong jaluk. Ake temen si butane sih. Wong urung ajok musike wis kae. Inisiatif. Ya rupanya penyanyi tapi burung ya. Gagal apa? Gagal eksebisi. Audisi. Oh, audisi. Nggak ngerti ini asudisi. Ini nembang apa sih dulu sih? Oh, karera. Ibu jadi ya. Mana ngedul? Di pucat datang bulan lewatnya cangkem kan nih. Satria sapa pun Raden Cakradewa Siluman Buta Wadon dasar kepare iya. Macua kaya ngapa yang kepingin medhe Kembang Wijaya Kusuma bisa ngalahkan Buta Wadon. Kembang Wijaya Kusuma bakal mudun dhewek cekel sabuk milang tatu asing-asing kejuding pati cabut nyawamu Cakradewa. Oh,
pepe angin cakra dewa kumbala geni atau tibamu kesengrumpah. Sebagai seorang sahabat, amen. Apabila ada bendaranya dalam situasi darurat, insiden yang terjadi, insiden Indonesia adalah Pak Jokowi. Presiden. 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 Yang mikir ngomong apa? Insiden. Insiden itu kejadian, goblok. Begitu bendara ninyong Raden Cakradewa tiba pan ora kose jok lemah nyong menek mene ya tak tampani tep langsung tiba ninyong alon-alon ini gerakan-gerakan lambat, gerakan slow motion ya. Jadi kok bendara ninyong Cakradewa tiba nyong langsung menek mene ya arane menek mene terus tampani ini siapa? Tiba orang ngenteni nyong nambah nih sampean. Den. Den. Raden Cakradewa. Selendeng. Sampean mun mati, Den. Aku isi urip. Aku ditunda selendeng. Ya Allah. Sampean kenang ajian apa sih? Ajian kumbala geni. Ajian kumbala geni. Dih, kan iki abang kenang apa ge? Yeah. Cukutakan pusaka Dewan Daru Paman. Siap. Gimana kau aja melu-melu selendeng perasaan nyong aja sampean sing maju nyong baik ayo nyong ngerti kayong penasaran nemen kok wong sing arane perang ya anak menang anak kalah selendeng iya persis kayak wong main nyong be domino kadang-kadang menang kadang-kadang orang orang mesti ya orang mesti nyong ayong penasaran penasaran bim. Sungguh mati aku jadi penasaran. Sampai mati pun akan ku perjuangkan. Memang judi. Dunia. Dunia. Cukutaken pring tak plengkungaken. Nggon cepataken panah piye. Lah muni gendewa pe usah. Tulan dadak. Coba tak
trolonge nganggo pusaka Dewan Daru welinge Kanjeng Rama tak neraken jantung atine nanging tak peluni puja mantra konjuk marang Gusti sing gawe jagat. Muga-muga dibalikaken marang asal usule, asal banyu dadi banyu, asal geni marang geni, asal lemah marang lemah. Titi wanci tibane godhong sakapang wis dikersakaken dening Gusti mungkasi marang kelengkapaning takdir marang pirantining kodrat tumamaning jantunge buta wadon pusaka Dewan Daru ambruk wonten kukus kumlun wangi warnane ical wujud kang awon wangsul wujud kang sulistya ing warni. Ngaturaken sembah pangabekti Raden Cakradewa kula pun ambara wulan lan sedanten para penderek-penderek sampun sagetipun ruwat kalian panjenengan Raden. Cepet pung pung tandul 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 teras bis
Sampean kula ingkang dados buta wadon Raden, nami kula pun Ambarawulan. Ambarawulan, alhamdulillah Gusti Allah sampun ngruwat panjenengan, sampun ngampun ingkang dados pilara dosa panjenengan. Semanten ugi kula penderekipun Dewi Ambarawulan, semantan ugi kula pembantunipun Ambarawulan, ugi semantan ugi kula ingkang minangka dados penderekaken Gusti Ambarawulan, Gusti Cakradewa, nggih lenggah-lenggah pinara-pinara. Ya Allah, ana wong ayu nemen sapa yo sampean? Aku Dewi Ambarawulan. Oh, Darsono ya. Ya, ayo ngayu temen. Di. Kembang Wijaya Kusumo Wan
kangge rumiyin Raden. Wonten ing jaman ingkang sawi carut marut, tesih wonten satria ingkang ngrajut dumateng kamanunggalan. Oh ya jelas dong. Kalau semuanya masuk ke dalam kepentingan-kepentingan praktis, kepentingan-kepentingan pribadi yang dimaksudkan terjerumus dalam kepentingan lahok, lebih baik saya jagongan koneng kansus solawat merajut persatuan dan kesatuan bangsa, itu lebih penting kalau menurut saya. Aja kegawa konflik-konflik sing kaya-kaya bisikan-bisikan yang belis diikuti. Cara kon suka muni nyong suka rasusan datang deleng YouTube berarti panas kang. Iya ya, kadang-kadang wong mendadi gubernur bae kok ya oleh ambisi ini nanti kan ya Allah akhirnya rakyat Indonesia sing mengko akhirnya korbanakan pecah belah kesengarane NKRI pan diremuk-remuk persatuan kesatuan iki. Mulane kudu sing waspetaha temenanan. Waspada. Mulane nyontang ora melu-melu nyong ngomong maring rakyat e nyong. Wong Tegal ora susah maring Jakarta. Hukume apa? Ora susah cerita masalah hukum sing masuk polo wae. Apa? Konang arep maring Jakarta, siji sing nyangoni sapa? Loro kon-kon ning kana mbadoke ning endi? Terus sing pan ngurusi kon sapa? Angger kon anak kecekel-kecekele polisi sing pan belani sapa? Telik kon balike panumpak apa? Sing ngongkon kowe. Winginane jare mangkat rong bis. Mangkat tapi kulakan, kulakan rongso. Dadi sing paling penting ayo urusan Jakarta, Jakarta urusan lokal-lokal. Khusus untuk Karsidenan Pekalongan. Saya sudah sepakat dengan para kepala daerah supaya saling asah asih asuh, tukar informasi wargane wis ora susah ndatek kegawa-gawa sing ora-ora. Menurut kon pilihan gubernur telu-telune si Subhat kabeh sih. Si termasuk si ragu-ragu kabeh. Iya ya, durung karuan pada dadi. Oh kayak gue ya iya dicorna bae kecuali mengko tahun 2019 panana pilihan gubernur ning Jawa Tengah nek kowe nembe kita ikut cawe-cawe ngarane urung 2018 ding bareng karo pilihan bupati. Iya ya si ngarane apa kaya ngangger kaya kaya ngarepan luber kaya sungkan ya meneman sayange lakone wis luber kaya kaya kudune. Masale kudune jam 2 ke tak lubarna jam 3. Alhamdulillah. Are 3 ke Sri Lunggu dunya. Ya ya. Iya. Sri Lunggu dunya. Dunya. Ya istri 3 ya. Oh, 3. Sakinah mawadah warahmah. Ya 3. Oh. Nek kowe mulane arane istri mergane 3. Kudu 3 ya. Ora muni kudu 3, remo kudu. Sing kudu kena sapa? Ora ya. Ora bisa hadir siji pe cukup. Oh siji. Keprok ra ini season kon to. Iya iya iya. Mlarat pan bojomane kok mbaduk yeah. Langka. Panyitak kereremu. Siji A siji B siji. Iya, wong pan sing arane anak ya kudu dicitak sing temenanan. Oh iya. Diprogram. Bimen programe bimen. Hari kemien ta penduduk setuwi lho. Cuil. Saiki ta akeh. Banyak anak banyak rezeki. Diwalik. Saiki anger banyak rezeki mesti banyak anak. Oh kaya bojo maning sih. Iya. Tadi langka sih ngarani bojo nom ge. Men. Pan gawe senenge wong lanang langka. Loh, ngger bojo nom tadi kira-kira yang ora dingen duit akeh ora diperhatikan ya melengos. Nurut kon wis nggugu nyong wong nyong ke pengalaman. Kaya kowe ya. Iya wis. Alam bae nurut wis nurut. Nurut. Berkali-kali di mana-mana pun berulang-ulang kali gagal ku bercinta, ku didustai oleh yang muda-muda saja. Nyong ngalem ya, celengan bisa nembang. Delay senengane.
kan celengan nambekan lipstik. Ilo kan celengan lipstik kan nambekan kudungan. Ari ngomong asa jeprote. Siapa? On. Eh kon peti ya Allah. Kita kira celengan yakin sih. Matane. Mesti mending celengane. Lebih parah tuh. Loh, celengan ta tenjingi duit mendek kok. Dari peti. Peti dengan duit dan loss. Iya iya iya. Nyoh. Iya kayak gue. Curhat maning. Aku pengin ane bae. Gimana? Ceritanya sih ya Lupit meriang. Iya, terus. Barang Lupit meriang nyong maring warung. Bisa tukaran karo sing tukang warungnya. Si, bisane. Nyong kan pantakoni. Saman mene pan apa, Mas Lendeng? Nyong pan tuku. Tuku apa? Panadol. Pan tuku apa panadol? Penyong pan tuku. Tuku apa? Panadol. Wong penyakit endas ya. Saman pan tuku apa panadol? Nyong pan tuku. Tuku apa? Panadol. Wah, itu sing duwe warung jengkel gelut bae yo. Sing duwe warung ngarane Mukidi. Panadol. Gina. Apa? Pantuku apa panadol? Panadol. Kembangnya apik temen iki ya Allah. Pantuku. Jenengan sing wau dados buta wadon. Iya, paman. Tulis sampean mau jadi buta-buta. Iya, paman. Cinta keprok ndak sik pecah napa sampean ya? Iya, tapi balik maning. Kok narane sapa? Perkenalkan nama saya Christian Ronaldo. Pemain bulu tangkis dari Kansas Solawat. Wong anger arane dudu kowe aja ngaku. Cemburu mulai cemburu. Biasa. Jenengan iki asal-usule pripun sih? Aku ki kemien. Wujudku ayu kaya kiye. Barang aku wis dilamar karo salah sawijining pria. Aku ora nurut karo dawe wong tua, aku disepatani dadi buta. Oh. Ayong delangsa nemen. Orang yang saya menjodohkan dengan sampean, belas aku orang mencintai. Tai dicinta aja, mencintai. Ya, sing arane cinta mong bisa diukur nanti kalau sudah nikah. Seiring berjalannya waktu, akan tumbuh benih-benih. Apa maning anger sampean kok kene wis dilut, kaya ngonong. Wis ngom merasakan sesuatu sing ada yang lain ada yang lain senyummu yang membuat lidahku gugup tak bergerak ada pelangi di bolong matamu yang pelangi ciptaan Tuhan. Ya mau pelangi di matamu ya. Matamu. Oh, nggih. Dadi kaya kuwe, Paman. Om nggih. Pamane wong jaman mecodol anak. Mung ben pamane nyong ora tresna. Wis gampang. Tresna ta wong kok witing tresna jalaran saka kulino. Oh. Amen kowe. Saman asline ana sing disenengi bleh. Ana, Paman. Sorry ya, aja nyong lo ya, sorry. Bener temen dong, temen. Ngaca ya kenal dong. Angger nyong kayak yang terlalu penuh memori ini. Jadi aja lah. Memori sing apa? Tapi sayangnya, wong cinta seneng ini sendu bojo. Nah, aja. Pantangan. Omarong poma. Wis pokoke awas. Oh, ini sebagai wong tua lho. Iya ora apa-apa. Padahal sebagai wong tua, sebagai wong tua. Ya Allah, mesti temen arane kasih support, arane kasih support. Lho. Niki napa sih, yuk? Niki. Iki digawe saka kayu. Oh, kayu. Ya wis kayu.
Dadi apike kaya kowe. Nggih. Wis dulur-dulure iki gak balik mana nurut karo wong tua. Wong arane wis ditakokenane wong tuane to li wis. Wis di kontrakna omah, tokna omah napa. Bali persiapan dan sebagainya. Maret napa Januari sih? Oh, jelas. Raimu nembe kunyuk kesehatan jare. Kepret raine sisan. Tapi jare jodoh rezeki pati. Bener. Tapi manusane kudu setiar. Kudu ikhtiar. Saman kepengin jodoh sing kira-kira kaya ning ati mangsep ora mungkin. Lupa sembahyang ya, luruh. Kalau sudah ada, teruskan saja. Teruskan saja cita-citamu. Dunia, dunia. Bagus, bravo. Iya, paman, tertampa, paman. Gih, pun wonten mawon. Arane tendeng. Apa? Primen sih. Asli ini primen. Kotak cerita nih harus lupar mangan kotak cerita kepo banget sih sampean Niratu Ayu Ambarawulan kulo kepengen metik kembang Wijaya Kusuma. Kembang Wijaya Kusuma mboten usah dipununduk di kukumantung tanpa candelan. Kumantung tanpa candelan kasinggian mangga ngenengaken cipta mangke padhe tumurun kembang Wijaya Kusuma ate.